Sore yang sangat indah sekali di perkebunan jeruk, dan mendung-mendung yang tidak hujan-hujan ngono Kang. Ya iya Kang, ki angon do sore iki mbahe lagi ngosek arit, mbahe kae ngarit gitu, mencari rumput, ngosek di arit itu dikosek ben landep, arite diungkal dikosek. Nah, iki mbahe golek suket mencari rumput. Nah, apa-apane di Kang, apa-apane kuwi. Nah, kuwi apa-apane. Ini lokasinya di mana gini Kang? Masih seperti biasa, tempat favorit yaitu di kebun jeruk. Nah, mbah mulai babat, mulai ngarit mbah. Nanti Kang kebun jeruk Kang lagi. Ayo pan-pan. Nah, iki enek seperti sebuah prasasti Kang, bentuk Kang. Ini Kang lagi. Iki cocok ya ditulisin Kang. Tulis iki Kang, I miss you, I love you. Ono Kang iya iki, cocok iki. Wis Kang ya, sebuah prasasti ya ngatek. Nah, kayo enek mbahe sing ngarit kae di balik prasasti ngono. Kae mbahe merumput, mencari rumput. Nah, mbahe golek suket merumput di sore hari. Ngono Kang, lho iya lah. Nah, iki ditulis apa kan meneh Kang, I love you ngono Kang. Cocok Kang iki ditulisin Kang. Nah, pan-pan Kang, pan-pan kae pan-pan. Nah. Pan-pan iki. Pan-pan iki. Iki sore iki Kang, jam 3:30. Kondisinya mendung tapi gak udan. Jok engke iki mendang-mendung ini iki. Tapi ora udan-udan. Ya iya, kae. Kae mbae ngarit. Nah. Ke dikowake sing apane iki nggo nyulami kuwi lho jeruk. Ngono Kang, ya iya iki. Lubang-lubang, sebuah lubang-lubang. Iki bukan kejatuhan meteor Kang. Ngono Kang, iya. Ya lubang apa Kang, iki digo nyulami jeruk ngono Kang, ya iya iki. Karena Arizona ya Kang, ya iya iki. Karena Arizona yang terhantam oleh sebuah meteor ngono Kang, ya iya iki. Nah iki. Tulis I love you kena apa ora ya Kang ya? Ai gowaru Kang kudu nang ngene. Gak uning kene Kang. Ini. Ketok ora Kang? Gak ketok Kang. Gak ketok Kang. Bakno Kang. Ya ono pane kae, ono pane kae. Apa pane? Iki lho. Iki man godhong apa Kang? Mbuh iki godhong apa iki? Godhong jambu Kang iki. Kang ya iya iki. Iki kuwi godhong jambu. Nah iki lho Kang, wae abang-abang lho Kang. Enak palu ora iki, gak enak kuwi. Oh, wae abang-abang. Kayaknya merah merona menggoda. Tapi ora kena dipangan kok.
Kae ngarit. Loh, Jangan itu kan udah mentoran iki. Loh, hei, hei, hei. Benderanya Kang ya merah putih. Sebuah koperasi merah putih. Ada Kang iya. Tapi omahe Mas Ornes bos pemancingan ngono Kang ya iya. Ndae wis oleh sak bongkok yang ngarit. Ini jenis jarik Kang. Tinggal apa Kang? Dinggo gendong. Ini jenis kudung. Isi peralatan ngombe. Lan sak purote. Kayak alat kosa enggak ungkal. Ngarit iki Mbah iki. Cetek lapangan Kang iya iki. Iki lapangane sangat indah sekali. Nah, kayak Mbah Dimun ngarit yang kono Kang. Ndino Kang? Saya Kang tak zoom Kang Mbah Dimun Kang. Nah, kayak lho Mbah Dimun ngeblur Kang ya. Nah, kayak kalau kayak Mbah Dimun ae. Nah, kalau ngarit kayak ngono senengane ngarit ning pinggir dalan Kang. Ngono Kang iya. Senengane ngarit ning pinggir dalan. Mas Kang, ngono Kang wis sore Kang kadang balik Kang. Semendung. Jangan lupa subscribe, like, comment, share channelnya Tukang Ngarit.